jeneng desa Cile, jenenge Desa Sri Kandi. Ana loro bocah sing wis kanca liwe cilik yaiku Nana lan Ganu. Saben dina padha sekolah bareng numpak sepeda buntut sing wis dicet ulang warna biru. Nana dikenal dadi bocah sing pinter, sregep sinau, lan tansah dadi juara kelas. Poro guru seneng karo Nana amarga saben pitakonan mesti bisa dijawab. Nanging Danu ora kaya ngono. Deweke bocah sing kasaja, ora sepinter Nana. Lan kerep diarani alon nangkap pelajaran. Nanging Danu duweni siji bab sing luar biasa yaiku semangat lan niat sing ora padang. padam. Saben sore, Nana sinau nganggo lampu padhang ing omahe. Dene Danu sinau mung nganggo lampu teplok cilik. Wi Sinau Sedelo Danu kudu nulungi Bapak Ing Aririt utawa menerai piranti tani sing rusak. Nanging saben ana wektu longgar, Danu senang mecah mecah barang bekas nyopo ngerti cara perjani. Siji Dino Guwe Bu Endang ngandani para murid supaya nulis karangan nganggo tema masa depan sing dak mimpi. Nana nulis kanthi apik banget. pengen dadi dokter supaya bisa nyelametake wong akeh. Danu nulis katit tulisan prasaja, pengen dadi montir sing jujur lan duweni bengkel gede supaya bisa nulungi wong sing butuh pitulungan. Nalika diwaca, kanca-kancane padha ngguyu. Wah, cita-citamu cita, -cita dadi montir. Ngopo ora dadi dokter kaya Nana wae? Danu mengesem lan mangsuli alon. kabeh ug kudu dadi dokter sing penting aku iso dadi wong sing migunani Tulum maku cepet tulus SMP Nana narusake sekolah nganti kuliah ing kudu kede Sab tahun Bali lan dewege tansah dadi kebanggaan warga desa Deni Danu mong iso sekolah nganti SMA amber kekahanan ekonomi nanging danu ora nyerah. Dheweke nyambut gawe dadi kenek bengkel ing Beto. Sinau saka pengalaman lan nonton video-video otomotif saka hati Bekasi. Uripe ora gampang. Kadang ora ana panganan enak, gajine cilik. Nanging saben Danu tetep sinau lan nyoba. Ing saben drone ning ati, dheweke tansah eling pitutur bapake. Nah, Wang sing ora pinter isih beok sukses yen ora gampang nyerah lan tah jujur 15 tahun mengnggung Nana wis dadi dokter sukses sing kerja ing rumah sakit kutha nanging dheweke kerep krook kangen karo desa nalika liburan Nana moto Bali tekan gapura desa dheweke kaget lan mesem lega ana papan gede tulisani bengkel Jaya cepat, murah, lan tanggung jawab. Nana mudut saka mobilé. Mlebu bengkel kui, enjerro ana wong nganggo sagam, tangane ireng kena oli nanging raile sumunar. Nana, wah, aku ora nyangka kowe bakal teko. Ujare Danu karo biyung tulus. Nana mesem. Danu, bengkel iki gaweanmu. Danu mesem bangga. Iyo na, saka pengalaman, saka kerja keras, dan saka wong-wong sing percaya karo aku, aku ora dadi sarjana. Nanging saiki aku isa buka lapangan kerja kanggo wong-wong desa. Nana meneng sedilo, danjur motonismu. Aku sinau ake dino iki, ora kabeh wong sing sukses kudu pinter. Kadang senggawa wong tekan masa depan yaiku tekad lan ati sing tulus kaya kowe. Danu ngguyuh alon. Pinter penting, nang. nangin sing luwih penting yaiku tetap ati. Wong sing ora gampang nyerah bakal ketemu dalan dhewe. Wiwit dino kuwi, Nana kerep menehi semangat kanggo murid-e sing kangelen sinau supaya ora putus asa. Dheweke kerep cerita babagan Danu, kancane biyen sing mbuktekake menawa sukses ora mung gumantung saka nilai utawa kepinteran, nanging saka semangat, kejujuran, lan usaha sing tanpa entek. Ing pojok desa, Bengkel Jaya saya rame. Ora mung dadi papan servis motor, nanging dadi panggonan bocah-bocah sinau babagan mesin lan utek. Danu kerep ngomong mang bocah-boh puja kui. Ojo wedi ora pinter, wedi nek koe gampang nyerah, wong sing p atine mesti nemu da tekan masan gettane.